siji-sijine sing ora percaya kelawan adeking Ratu Pringgondani mung aku. Sapa wae sing ora percaya, malang-malang tak putung, rawe-rawe tak rantasen aku. Samar pamoring suksma sinuk semaya inah ing asepi Gong ilahing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng kagiyayo kagiat ulun ingkang ngejawantah nggir kawula nuwun pukulun Sang Hyang Giripati kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhaping cenila paduka pukulun. Iya kaki Gatotkaca ulun tampa karya bungah ora liwat pangestu ulun diage tumrap marang jeneng para kaki dhat kapundi pangestu paduka pukulun nandayanana katentreman. Aja kaget asira ya nggir sepisan maneh yektine anane ulun ngejawantah merga gedhening gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan ingkang kabeh mau tuwuh saka makartining ciptanira anggonira tansah meleng brata semedi maladining geger pepuyungan para hapsara miwah hapsari reh ning hawa panas ingkang tumanduk junggring salaka sayektine tuwuh pangaribawanira ulun tumedhak ngarca padha mrepeki unggihan kita kaki Gatotkaca ora ana liya reh ning ulun wis uning ngomonggo apa ta ingkang dadya glagat sesungute
lelakon ingkang dumadi ana ing Purayagong negara Pringgondani. Kagi yektine ulun rumangsa bongbong lan bungah dina ana muda tumaruna ingkang tanceping ciptanira mung tansah mikirake marang nusa bangsa miwah negaranira. Iku kabeh pantes tinulat lan sinudarsana. Akeh-akeh mung padha mburu babagan kadonyan ingkang sarwa owah gisir nanging nyatane jeneng sira kaki ora mengkono. Ing atase dampar keprabon mung kari nglungguhi wae jeneng para kaki isih nimbang lan analiti. Ya merga sira rumangsa cubluk cupeting nalar kuranging samubarang iku mau ingkang andadekake bombong bungaing tias ulun. Merga yen tana titah ingkang rumangsa kuranging samubarang iku mertandani lamun to titah mau titah ingkang pinunjul. Mula kaki rungokno ulun sayektine ora ana liya ingkang pantes ngembat negara Pringgondani kejaba mung sira kulub. Wiwit jejabang tetuka mbiyen sira wis dadi jagoning dewa ngisas angkara murkane Prabu Pracona lan Patih Sekipu. Nganti nalika semana ulun dadekake ratu ana ing Sela Kandawaru Binangun ora ketang amung saumuring jagung wis kelakon. Wondene sakteruse rehning nyatane sira wis pinitaya dening para pepundhenira Pandhawa lan uga para kawula sak negara Pringgondani. Tampanen woing darmanira ya nggir. Oh rasing resang nanggung wis rina bang wetan sumamburat sumilak koso kabiat sang Hyang Surya wancine wus kakatenjang kumrakumara angras. Aduh pukulun sewu bejo kemayangan kapatedan dawuh paduka pukulun. Dene paduka sampun kepareng-paring sabda sarta paring pangestu anggen kula badhe Nyakrawati mbau dendra ing negari Pringgondani pukulun. Iya, Kaki. Ya sejatine waleh-waleh apa? Rehning wis gedhe labuh labetira tumraping jagat njana loka uga ing kayangan. Mula kang sapa iku Kaki? Sira bakal ulun paringi daya kekuatan supaya sira bangkit dadi song-song pangayoman sejati nggih. Dewa nyugata marang sureng prang ngudan arum ngendan wengawiyat narada ngepalani Jawata Sukamulat ing palagan kayung yen
gayah kedawan daru ketiga cacahipun ayam tentrem salebeting manah kula pukulun. Iya ya nggih. Kang Prayitna ngati-ati Gatotkaca. Titi mangsa iki sayektine waleh-waleh apa reh ning nyatane sira pinitaya dening para kawula, para kawulanira tresnanana. Para kawula kang padha kesrakat surungen kanthi pamecut supaya gumregut lan darbe pertikel nata panguripane kanthi sayek sahabi praya. Kawula nuwun inggih. Pertikel mau biswa tuwuh saka kawula katindakake dening kawula lan wohe kanggo kabagyaning kawula. Nuwun inggih. Sira minangka dadi jejering pangayoman wibawaning ratu iku kudu nindakake dharma mangka kang jeneng kewajiban iku sawijining penggawe kang ora dedasar pamrih pribadi nanging makartiya kanggo wong akeh ingkang tumuju marang karahayaning bawana kulup. Poto mira ingsun rahatan las pokok ijel tubuh tahatan pok karya kang rena makan Gusti. Anakku wong Jarut Gatotkaca tinemu Rahayu Basuki nganti gawe gegering kahanan sira lolos saka kasatriyan kula. Nyuwun pangapunten ingkang agung paman. Syukur-syukur ndara kula dene tasih yuwana wilujeng niskala Gus. Wa Semar hiya pangestumu wa. Inggih. Malah ndara Gatotkaca ni ageng. Bekti kula ndara. Petruk iya. Syukur wilujeng dipadosi sinten-sinten pendani kok malah. Jago-jago kaya tiyang sak negari kok malah ndelik niku pripun. Aku ora ndelik nanging aku laku broto Petruk. Nggih kaya ngoten niku lho. Pancen nyenengke tenan putra-putra Pandhawa ki. Kemrisik tanpa kanginan. Melayu banter tanpa pinecut bebasane ngono kae. Sing bener ki ya ngono kuwi. Gadah rokok. Kowe ngali yo. Wong iki piyayi ra tau udut kok mbok takoni rokok. Ora duwe wong anggere entuk siji loro dikake wong sapa? Koten. Koten iki sapa? Enggak nek samara nek malam Jumat kae. Gatotkaca, inggih paman. Syukur mangayu bagya nggih. Apa gegayuhanira wis kasembatan pangestu paduka paman. Nalika nedheng wonten salebeting wana Palasara kula meminta sinugrahaning Hyang Agung
kapareng matedhak ing marcapada pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ingkang sampun kepareng angayomi ingkang putra ing Pringgondani paman Jagat Dewa Bathara syukur sekedhi jumurung kaki Kakang Semar kula Gus anakku lanang tetep bisa sinudarsana kang mengkono muga-muga bangkit dadi patuladan ya nggih. Niku kaya anak-anak kula nggih ngoten niku. Kena nggo conto tenan. Sing mboten kena nggo conto ming gareng. Lah gareng ki wat-wet ae ora. Ora telingkas kaya kancane. Gernata jarike suwi. Gatotkaca gula paman. Praning sira nyatane wis pinayungan dening Sang Hyang Jagat Giripati tegese. Sira wenang lungguhi dampar keprabon Pringgondani kulupus ora bakal ana walang sangkri apa-apa. Prayogining lampah mila lajeng kondur dhateng pura Kewala nggih Gus. Perak kinarya tebih kang mangka sambunging kandha tan kading kang mapan aneng Eka Pratala sayekti kaya pinar dawa kandhane Palukon lakuning wedas Lukita linuting pidung Katung katur ngamomong Siang pantara ratri hamong cipta pukulun ong tanolian kaeksi mila kat
Om. Rama Dewa ningsun ulun wasmadake kaya Kaki Antasena ingkang prapta ning Eka Pratala nggih padha basuki tekamu kula. Iya Budhe Pertiwi, lakuku ora ana alangan suwiji apa. Mung basak wae katura Mbok De Betari Pertiwi. Iya nggih tak tampa. Ora lewat pangestunipun wa tampan ana ya kula. Ya tak pundi Mbok De. Mbok menawa tekaku ngganggu kamardikaning penggalihmu. Nanging sejatine ana perlu kang wigati ingkang aku kepengin matur ana ngersane Mbok De Betari Pertiwi. Iya kula. Sajak ana wigati semugita-gita tekamu margake matura ya Kaki Antasena. Iya, Budhe. Sejatine mengkene menawa titi mangsa iki sedulurku tuwa ya kuwi Kakang Gatotkaca kuwi bakal ngembani para kawula Pringgondani. Mongko yektine dadi ratu iku ora gampang, ora saben titah bisa nyekel panguwasa. Dasare Kakang Gatut kuwi mijil saka taler wadon. Nadan to metu saka taler wadon ingkang mesine ora mengku kedaton Pringgondani, reh ning nyatane biyen wis tau nampa dawuh saka Kala Harimba. Nalika jaman lakon babat alas mrentani mbiyen dedongengane kang mangkono negara Pringgondani dililakake marang turune Dewi Arimbi ingkang nyatane wis didhaup dening bapakku Rama Kyai Werkudara ya ingkang nalika semana Raden Bratasena. Rene nyatane lair tenan bayi wujud lanang diwasane ingkang kekasih Kakang Gatotkaca kuwi mau kula dikepiye wae guneme wong sing wis ora ana iku uga tetep dadi kekancingan. Nadan to mengkono Rama Kyai Werkudara uga ora agan banjur kepengin jumenengake Kakang Gatut ana ing Pringgondani iki ora nanging isih nyuwun tetarenan lan palilae Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maharaja Matsuwapati ing Kedaton Wirata. Nalika iku aku uga dadi seksi. Manawa sejatine Kanjeng Hyang Sri Bagindo Matsuwapati uga nayogyani awit eling kelawan apa ingkang dadi wekas wasiate Kala Harimba nalika semana. Iki mung kanggo crita wae ya, Mbok Di. Iya nggih. Lah, ingkang wigati reh ning Kakang Gatut iku mijil saka taler wadon supaya Lestari Widakta ora ana alangan suwiji apa nggone bakal ngembat pura negara Pringgondani kudu cecunduk lan sesumping Cangkok Wijaya Mulya. Mongko Cangkok Wijaya Mulya iku mung nunggal misah kelawan Kembang Wijaya Kusuma ingkang diasta dening Wa Prabu Ndarawati, Wa Prabu Kresna. Yo garwamu, ya kakungmu. Mung wae reh ning Cangkok Wijaya Mulya iku manut pakabaran iki mapane ana Mbok De Betari Pertiwi mula kang saka iku. Sowan kowe ning Eka Pratala titi mangsa iki aku mung nyuwun palilah. Kresna maringi ngampil pusakamu ingkang wujud Cangkok Wijaya Mulya iku mau kinarya cecunduk lan sesumping sawetara Kakang Gatotkaca. Supaya kalih saka walang sangker nggone bakal nglungguhi dampar keprabon Maesa Danu Kraton Pringgondani. Sarating pandan sumula
Amadangi jero pasareyan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan yah manangkung sumungkem guling Somya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumampang kula nuwun bekti kula katur Ibu iya nggih Sitija tak tampa sumengko praptanira kulup inggih Ibu padha becik tekamu Kang iya Antasena wis nang kene iya ana wigati apa kulup Buma Iya, Kanjeng Ibu. Kapareng kula badhe matur, Ibu. Iya napa kula? Kumace lurah sing manah kula. Kula kepengin cecundhuk Cangkok Wijaya Mulya. Negari kula kaparek ing pagering ageng miwah pagebluk mayangkara sagedipun waluya jati-jati temah nirmala. Kula kedah cecundhuk Sekar menika rehning ingkang kagungan paduka Kanjeng Ibu dinten menika kula atur welas dhateng ingkang putra supados saged nambak rengkaning negari Traju Trisna Ibu punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mijil anakku nggih anak lah kok dadi kaya ngene lelakon iki ya nggih sekawit dulur Antasena Prapta ing kene uga nunggal karep kelawan jeneng para kaki bakal mboyong pusakanipun Ibu Cangkok Wijaya Mulya. Durung tak ulungake merga aku nampa dawuh pepali saka Sang Hyang Jagat Girinat. Ati nalika semono ya Sang Hyang Caturbuja. Menawa Cangkok Wijaya Mulya iku ora bakal bisa pisah kelawan panjenengan ulun. Lan ulun ora bisa maringake marang sapa wae. Dados sedanipun Antasena badhe mboyong pusaka paduka. Badhe kagem menapa Ibu? Bakal kanggo cecundhuk. Si Gatotkaca nggone bakal lenggah kawisuda madeg Narpati ndepani praja Pringgondani kaki. Ulah dalah. Nyatlang ning kalangyan aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang ora lidhok ujare si Daplok Ibu kula ngertos wonten ing donya menika mboten wonten katresnan ingkang jati katresnan kejawi namung sesambetanipun ibu kalian putra badhe destun cinacet ing jagat menawi paduka badhe ngawrataken tiyang Pringgondani katimbang putra piyambak mila kula nyuwun gungan dhateng paduka Kanjeng Ibu titi mangsa menika kedah kaparingna dhateng ingkang putra Kakang Bomo, piye?
Aku iki wong liyan ndedrayan nanging aku teko luwih dhisik, arep teko luwih dhisik. Mestine Kanjeng Ibu isih abot putrane dhewe tinimbang wong liya. Tobat aja regejegan yo nggih. Pun Ibu wis dawuh ngarep menawa pun Pibu ora bisa njabel Cangkok Wijaya Mulya saka anggane pun Ibu. Nanging pun Ibu sayembara wae. Sapa ingkang bisa njabut Cangkok Wijaya Mulya nanging kanthi srana cipta ya iku ingkang meneng Andarbe ya nggih. Sigra sedhakep suku juga sang Buma Narakasura. Ing cipta megen napas lan ubus. Nanging bawane ana daya nata ing manah kasurung ngraos runtik. Datan sembada mijil daya kekiyatan sabar pangestine. Sang Antasena ingkang nyata mumpuni agal miwah lembat. Angrakit daya luwih ingkang mijil saking sarirane. Tumempuh Bathari Pertiwi. Bedhol kang Cangkok Wijaya Mulya manjing mring angganing Sang Antasena. Kanjeng Ibu, nadyan sabar anggen kula ngesti kaweningan nanging mestinipun paduka Kanjeng Ibu mboten badhe negakaken ingkang putra. Anakku nggih anakku Sitijo. Aja kurang pamemku yo nggih. Kembange wis digawa karo Antasena. Lah dalah. Druhun. Klecam-klecem kuwi Gus. Apa rumangsamu kuwi amale mbahmu ya? Iki duweke wong tuaku dhewe. Arep duweke wong tuamu ning nyatane sayembarane sing menang aku. Wah, tak jaluk parat. Sitijo apuranen pun ibu ya nggih.
Kanjeng Ibu, menawi paduka sampun boten tresna kalian kula mang pejahi mawon Ibu. Loh. Wanodya Yutama Gambararum maduning kusuma kawekening driya nenggih Bathari Pertiwi dupi mulat panangising putra Sang Bama Narakasura sigra sedhakep amusti kaweningan daya luwih ingkang mijil saking salirane Anguber Sang Antasena. Wah, matek. Kang. Kowe iki ngopo aku diuber-uber? Sing uber-uber sapa kae deloke? Mlayu-mlayu kaya wong kaweden Antarja. Ibu, Wa Bathari Pertiwi ngamuk punggung mrinani dhateng Kakang Bama Narakasura. Sapa Pertiwi? Inggih Ibu, ngaliya coba kaya ngapa? Ora urus anggap ngopo anakku ora melu apa-apa kena ngopo kowe ngajar anakku kowe ngajar karo Antarja ngajar mbokne minggir. Naga Tatmala kowe minggir. Kowe arep ngopo Pertiwanggana? Ora susah melu-melu iki dudu perkaramu, perkaraku wae kaya anakku. Apa rame-rame iki?
ora iso ngajar putumu wae piye? Anta boga areng apa? Eka Warna kowe mungsuh wong gerang ya do wong gerang. Kisruh. Dunia saya panas iki, he. Lah kok dadi dewa-dewa ra keleng kok panutan, dolaren iki laren, Laren. Lah kepiye iki kok kaya ngene iki? Strondolo kecut kabeh. Wong nantang dhewe kok mlenyok dhewe iki. Nek kira-kira ora sawega ki aja sok nantang kaya ngono. Kula nyuwun pangapunten pun, anta boga kaya wong gerang koplak kok. Eka Warna, kula wonten dawuh bukul, kowe iki yang ngono. Lah wong pekarane putu kok mung gerang-gerang do melu ki piye? Ayo ke. Naga kene karo Pertiwi kon leren kok. Ngantek cincing dhuwure aja mak. Pertiwanggana kaya kon leren karo naga Tatmala ki ngopo kok melu-melu. Nyuwun pangapunten. Awit menawi kula manah-manah putu kula menika ingkang leres, ingkang kedah anggadhahi wajib menika inggih namung putu kula. Awit pusaka menika gadhanipun anak kula Pertiwi. Iya. Ning kuwi kabeh kuwi mung barang titipan ya. Mung barang titipan. Ana boko kula wonten dawuh pukulun. Lerena. Menepno rasamu dhisik merga nek iki jroning alaming kadewan bae kaya ngene iba kaya ngapa bakal para titah ing Mercapada. Bumi kudu dijaga oleh lestarine. Merga nek anta obah iki bumine goyak. Eka Warna sing mapan ana lapis bumi ingkang kapisan nek kowe obah iki donya iki ya kocak. Mangka kowe gelet uleng-ulengan kaya ngene iki lha nek daratan kono banyune segara mumbul ngelem. Kutha ngono banjur akeh para kawula sing dadi korban ngono kowe apa tanggung jawab, Yen pangapunten Bu. Ya, Lerena. Di kepiye bae nyatane ulun wis nekseni menawa Pertiwi kuwi wis ngetekake sayembara nyatane anakmu Siteja ora bisa mbedol cangkok Wijaya Mulya tegese kabecane ana si Antasena. Nanging ora kanggo Antasena, kanggo cecundhuk si Gatotkaca nggone bakal dadi ratu.
Druhun Simana. Pirang cara liwat dalan ngendi-endi kaya dene kepager pipit. Wong Pringgondani. Kepiyaking dina cinaton. Gatotkaca kawisuda ing kono aku geger. Lakmana sang Arjuna Munira manungsan asrepan tingkang mungsu jagat Dewa Bathara Werkudara ana apa kakek Majapati lan sira Harimbi kula wonten dawuh Eyang kaki Puntadewa kaki Prabu Ndarawati lan kabeh wae Eyang Eyang ditimbang saiki paripaksa Paneyang Wirata anuruti apa ingkang dadi panangise si Bimasena. Ingkang nyatane atmajane si Gatotkaca pinitaya dening wong sak negara. Kinenang ngembat praja Anggulawentah negara Pringgondani murih tumuju marang Karahayon. Inggih malah babar pisan kula nyuwun dawuh. Kadipunti murih laksitaning lekas menika. Nirbaya nirsangsaya Eyang. Ya, Sena apa? Wis mantep lahir batinmu nggonmu pitaya marang anakmu lanang. Wis malah wiwit patine Kakang Arimba mbiyen lan uga Brajadanta lan Brajamusti ingkang uga wis manunggal dadi siji kelawan Gatot. Wiwit iku aku pitaya lamun ta mung anakku lanang ingkang pantes nesuhi kelungguhan keprabon Pringgondani. Ya, syukur mangayu bagya. Nanging Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang. Sira katone wis mancorong gwayanira lan wis sumunar sahyanira, katandha sira wis sawega. Nanging
pamintanipun Eyang nalika semana ingkang nate tak andharake marang Si Werkudara kepiye? Walah kalah. Mawa cahya wong iki cangkok kembang wijaya mulya ingkang dadi syarat sarananing laku ing tata cara lan acara pamisudan iki. Gatotkaca, kula wonten dawuh Eyang. Yektine kembang iku ora bakal bisa uwal saka papan dununge nanging ning nyatane dina iki bisa ateges sira ingkang kawah ya dening Dat Kang Murweng Dat ingkang wenang ngembani Purayagung negara Pringgondani cecunduk nggih. Wah, sawangen Ger Yudhistira Kresna Arimbi Bimasena Arjuna sawangen mencorong guayane Atmajanira kaki. Aduh Eyang ngaturaken ageng panuwun. Iya. Kayana daya panguwasa agung ingkang mapan ana ing Angganira. Mula kang saka iku piye karepmu Bimasena? Mumpung iki dina cinaton ingkang wis diarep-arep dening wong sak negara ana suka lilaning penggalihmu kakek Makswapati kabar ngomi suda anakku Gatot lungguh ning dampar kanthi nimbang pirang-pirang bab ingkang magepokan kelawan negara Pringgondani lan angengeti pirang-pirang lelakon ingkang dumadi ana ing wewengkon Pringgondani satemah ingsun amutusake anetepake Gatotkaca ngrenggani pura Pringgondani kanthi lungguh dampar jejuluk Prabu Gatotkaca. Gatotkaca wonten dawuh Ibu. Sira wis dadi panguwasa tunggaling Pringgondani. Ndak titipake nusa bangsa iki ana ing pepundhakmu. Tresnanono kabeh kawulamu kula. Obong, bakar. Yo. Yo, jobongi. Jobong. Sapa kae? Nyuwun pangapunten Eyang, keparenga kula matur. Yektosipun ingkang damel dredah wonten Jawi kala wau anak kula. Putramu piye? Wah,
Bapakne jagong kok anake ning njaba gawe geger. Anakmu kok melu mendem to, Gong? Mbah emang mawit mau ya melu mangkat iki. Tambah nusul wong loro. Denggelnya iki. Piye putu? Iki ana Narendra semene akeh kang padha lenggah ing kanjenengi. Pamisudane si Gatotkaca lah kok dadi padha ngraupi rai iki piye? Anakmu sapa? Iye, Setija anak kula. Elekno Kaki Prabu. Kok wis bali? Sumerep klebat kula. Klepat semperat wangsul. Nanging liringing netranipun mboten sekeca menawi dipun manah. Yes, Ben. Nanging sing padha mbabit-mbabitke kursi kae sapa? Menika Kurawa. Wong minggu paingan barang kok kursi dibalang-balang iki ngopo to? Nek ana somben teko njaba weh. Teko ning jero iki ngene. Marai ngribet-ngribeti kae. Wah. Wah. What? Werkudara kok mbok balang barat. Bapakne mung dublek wae. Tak buang sisan. Cek ra babi sisan sing dibuang ya. Sapa to ngrasani kon jero iki sapa cakra ndase sisan. Eyang kula tansah nayogyani menapa ing dados Kaparang paduka dene titi mangsa menika Gatotkaca sampun kami suda. Ayo meminta marang panguwasaning Dat Kang Mahanasa. Muga-muga kang sedya hayu tansah mangga rahayu. Negara pringgon tani tata titi tentrem ngantek sak puputing jagat iki nggih.